Iya, gitu nih. Piratilo Syah Ayu Goro Goro Nisa Weh, senajan misal alhamdulillah, senajan iki gaenan dhewe karya sendiri tapi nang ati iki lego. Selele sembening karya dhewe to yo yo. Wes. Bae koyo dungaren, bojoku iki gawe teh. Apa yo kentekan kopi yo. Rumah sana aku yo gering apa piye? Kopi iki teh iki. Gak apa-apa wis, matur suwun. Talelo. Duh, senenge ta lah ndelok arek nang omah saiki. Wow. Sembarang di-upload. Pemaneng saiki panganten. Waduh ijal-ijalan kado. Mali iring-iring jaman ku biyen. Biyen iku seneng ngono ijal-ijalan kado ambek ayah. Apa saiki ayah sih eling yo lek Valentine yo. Biasane lek tambah tuwek iku tambah pekon. Wong dino ya kadang gak eling belas. Hah? Sing nyoba itu. Okay. Nangane. Ya. Ya. Apa? Delok. Apa? Delok ya. Apa? Arek saiki ku lho ya. Heh. Sembarang diupload di HP. Lah jenenge saiki jaman sosmed. Jaman iki ne ben ono ta ini? Ya kan ono Bu, ono ya surat-suratan. Golek-golek buku. Iya ya, jaman benten sik usah kertas surat ya. Iya sik kertas surat ora HP ora ono lek kamu suke. Titik-titik diupload, diupload. Heeh. Terus ono atine diupload. Terus. Kadhe dhuwit diupload. Wah jenenge sosmed Bu, kate ya opo ne? Tapi gak usah baper-baper ya. Gak usah ge opo. Wah jenenge sosmed dihack lho kok. Apa? Saiki ku tanggal piro? Saiki ku tanggal 14, Bu. Apa oh katene? Kate bar arisan. Sik tangi tak bayaran. Heh? Sik tangi tak bayaran. Bayarane sik tangi, sik sesuk taun, sesuk taun. Kurang ngarep tanggal tuwek lek bayaran. Weh. Sama saiki gak ireng yo. Ireng opo nek? Lek tanggal 14 iku biasane lopo? Biasane ku yo nguripi sepeda apa piye? Aduh, tutu. Lah apa lho? Ini mana ini lho? Ini tak? Astagfirullahaladzim, Bu. Palentinan. Iya. Masa. Kayak lali itu namanya. Ya iling, ngono iling. Aku masih ngene tuwek, ini mengikuti aku. Biasanya kan, iku ini. Apa? Hehehe, biasanya aku lho. Masalah kado tak? Iya. Wih tak siap, kayak jeruk kono kayak. Ini kamar adik kono lho. Temenan ta? Masalah temenan aku. Ora tau. Iya yo. Si tak delok e? Iya. Cek kono delok kono tak siapno ndek tas. Ndek tas. Iya wis tak delok e. Wah, ono ae. Mbak tiduran wayang kok yo. Sing tak kok kado. Sing tanggal 14. Sing Februari Valentine halah. Kaya tutup sosmed barang. Ndek ini sih jare ndek tas iki ono loro. Nina dedo kan tadi. Weh. Ono ora to? Wong wedok iki goleki. Kok tak dekno tas pinggire meja belajar. Ya. Dendi. Astagfirullahaladzim. Dendi. Eh? Dendi. Dek tas bos. Kok cek yo. Dek tas. Tas apa? Coklat, warnane coklat, tak buntel seret ngene yo. Sak ngene, tak kei pita. Abang tak jendel ingin yo. Oh, dan mulai. Iso ro tak gak? Oh.
ancane dudu langsung ya. Rekono lho, nek tas coklat. Iki sing tas coklat. Iya, iya iku. Lho, gak ono. Astagfirullahaladzim. Iki lho, Bos. Ya iki, kok kemangi kok. Yo aku. Nanya. Kok di api? Iya. Ya api to, Bos. Sung awak dhewe. Eh, dibalik kono. Ya, kono. Nah, yo yo iki maksudku iku yo iki sampean iku tak kado khusus ngono. Wow. Apa? Tipe-tipe cowok roman. Loh, awak dhewe kok mulai nom sampai tuwek yo pancet to, Bos. Tambah gemes. Aduh, yo biasa to, Bro. Ini ki opo isine ya? Iki ku yo wis pokok intine ki spesial kanggo sampean, kanggo ayangku iki. Cincin. Huh? Yo cocok cincin sebarang kali tak lebokno, makane abot. Khusus kan sampean. Tak cincin kok abote. Lho makane. Ono pita apa? Lho ya. Oh jenenge Palentin, Bro. Kok kanggo sampean iku. Wes. Bojo ketar cantik wis pokoke kanggo sampean. Lho wis ta lah. Buka wis. Tak buka sapa wong? Iya buka wong ya iku. Ngono. Tuku cirapet tes ya opo sik isine? Awak dhewe ngono nggo piye lho. Cek aman ojene stres. Kok waduh, gak usah deg-deg wis, waduh, istilahnya jenis super seperti apa nih. Ini zaman kubian ini ya, si nom-noman. Iya, awak dewe ya tetep nom. Karena kadang kubian ini ada bunga-bunga. Iya, bunga sak pote bareng. Saya kira yang dibungai. Iya, bunga sak tandur, kalau tak polybag. Ini jadi ketik nih. Aku yang ngejer aku. Waduh, kayak ngejer bareng rupamu. Dek, ya bos, ya dek, ya bro nih kayak gini. Rengono kok. Masak yo ora iso lho, apa jane kejutan yo kanggone Riko. Apa iki ya? Aduh, wis talah buka. Ngecok cedek lho. Woi, moco se, moco. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, mugi-mugi bojoku diparingi rezeki sing banyak. Amin, sing banter. Umur barokah. Amin, sing banter. Keseger warasan. Amin, sing banter. Kesukaannya, kok cedek-cedek toh? Misalnya spesial gue, kan gue dewe. Ya Allah! Lah apa ini? Loh, ini loh bro, jenisnya kejutan. Ini gini ambil apa loh? Ya orang yang baik, ini gini ambil cedek tau apa loh bos. Kan ini kosongan tangan. Ya sih, kosongan tangan sampean. Ya Allah, misalnya ini kado spesial kan gue sampean kok. Lu tuh kuasai hati kuriang gembira. Waduh, kayak apur yang gembira barang. Loh, ini kena genggosok, kena gekora-kora. Genggosoknya boleh. Orang kene. Ya kene, Bon. Ini kainnya embel cocok, tapi sebenernya. Ya orang. Seneng orang? Gak seneng. Tuh, alah. Alah, ini ada di kado botol. Alah. Kok, karepku itu mako ya, spesial kok ya. Tak kado istimewa kaya ngene kok ya ora triman. Ya untung iki ku contoh tak kado botol dhisik. Kok marno tak kado omah sakarangane ngono lho karepku lek aku gak dadi trimane. Malah diamuk. Wes. Bu. Pak. Ya sanu ku lho, Nyo. Nih, ngono gak dadi trimane ku lho. Ambe nopo lek kok dikarep. Eh, nek kono loro coklat, tak cukup nonton ora kene. Yo spesial. Yo. Papa to. Wis ta lah, oi. Ah, wis sing bujuki maneh. Ana nang pe dikarep buat. Tuwa saku seneng. Entar nom dikarep buat. Keo. Ah, kelo bos, Den. Kalau dek bojo, nyo, iki kanggo sampean. Coklat, iki kanggo adik. Iki kanggo kakak. Wis to umpamane dhewe-dhewe to sitok edang. Lah kok iki gumet cilik to apa? Lah wong jenenge cek romantis, cilik akeh disyukuri to, Bos, Dek. Ngono wis kono dipangan kono ambek anake. Lah iki kok cik, aduh kok cik muat dite. Oh, salah, Bro. Kok cik nyocok. Teko lho. Hah?
Angin nae kok kapok ya kok rasa kok itu. Tak ngidung neh, wis sempet nggae bojoku seneng sampe anakku. Wong bagus cayu. Tok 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 tok. Dadyo. Migunane panguripmu. Lah lah lah.